warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wala haula wala quwata illa billah. Amma ba'da. Trap sinaning atur inario amunggel kawi. Rinenggo sagunging paiwakan winantu ing Karaharjan dhuwur kula dhuwur. Kunjung wonten ngarsanipun para pepundhen sesepuh pini sepuh ingkang sampun ana ing pamawas piwalebda ing pitutur ingkang tansah winudi. Hadratul Mukhtar min para alim, para ulama, para dai, para yai ingkang rinendalu sinambi kirang suci wahyune ilahi minangka panuntun kiblating manembah ingkang satuhu luwih budi. Wonten ngarsanipun para pangembah praja satriyaning negari Dewa Manggorane Gusun ugi samsung agung wonten ing Laladan Bandung Wonosegoro Boyolali. Pinagung panjenenganipun Bapak Lurah saha sedaya prangkatipun ingkang keparang rawuh ingkang minangka pangdal padome kawula dase kang pantes nampi pakorban. Kunjung wonten ngarsanipun para tamu kakung Sunaputri Bapak Ibu Among ingkang sinebagya mulya. Pinagung panjenenganipun Bapak Ibu Besan Dunike Bapak Indra Wardi Ibu Purwaningsih ingkang saking wewengkon Desa Kanulyan Tambak Banyumas ingkang winantu ing Karaharjan sore kang tansah kula hormati. Para tamu kakung Sunaputri boten katalun kadang kula Uda Taruna Udi Taruni minangka sesekaning praja ingkang tansah kawula tresnani. Putreng pujo astawa marang Gusti ingkang hambur pengrat satemah babar daya pangribawa ingkang tumandur dumateng kala dasi. Cinanawan kalodhangan punika panjenengan kula tansah saged nyawiji manunggaling cipta rasa ing karsa ginanjar kawilujengan kalih subeda istana ing sapikala. Pramila saking menika patut kita syukuri kanthi maos kalimat tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Salat dan salam tansah katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong agung Gusti ing jagat raya Nabi panuntun ingkang sampun paring pamitan bagi kerasan menika agami Islam saha ingkang kita suwuni syafaatipun bijak wonten ing yaumul kiamat. Ugi kita sedaya tansah pikantuk syafaatipun amin amin ya rabbal alamin. Ingkang amugati panjenenganipun Bapak Ibu Nuryanto Putra Kluwangsa tinarbuka jroning rawuhipun marang Gusti ingkang Maha Kawasa dan purwing Allah Subhanahu wa taala dan ingkang Maha Welas Maha Asih ingkang sampun paring pinter-pinter kanikmatan karomatan utaminipun kawilujengan saha kasarasanipun badan satemah wonten ing titi wanci siang punika pepundhen kula Bapak Nuryanto Putra Kluwangsa kawontenaken adicara wisudan tali dharma nunggih Mas Ayu Cuci Ariana ingkang sampun jinaturama kaliyan Nak Mas Bagus Dwi Adi Purwanto Chan putra saking panjenenganipun Bapak Indra Wardi Ibu Purwaningsih ingkang mijil saking wewengkon Banyumas. Tuhun depan saking Duka tinebana saking saluring sedu miyang panyendu. Kepareng kula marasuwan ngabiyantara pindhawuh pinibaran saking Bapak Ibu ingkang amugati kapuring babat runratamaning adicara wisudan tali dharma wonten ing kalodhangan siang punika. Duniki runratamaning adicara ingkang sampun karacik saha karuncik
adicara ingkang angka setunggal pambuka kalajengaken pamboyonge kemanten putri saking sasana Bale Mayang Arum ingkang setya kanegahaken wonten ing sasana Pancaka Mulya ingkang samangke dipun pranesaken dening Ibu Pangedibusana nggih Ibu Yuda saking Sanggar Tatarias Diajeng saking wewengkon Karanggedhe. Paripurna temanten putri katata wonten ing kursi ningga nuli kalajengaken wijinipun temanten kakung saking sasana Tepaswangi kanthi kapratandan bedhone kembar mayang Kyai Jaya Daru Dewa Daru ingkang samangke minangka ingkang bedhol kembar mayang nuli panjenenganipun Bapak Amin Dahasadiku. Paripurna temanten kakung dumugi wonten sak tengahipun kori paiwahan nuli kalajengaken adicara lum tinapen bedhari pangandikan pasrah temanten kakung saking keluarga ageng Bapak Indrawarti Ibu Purwaningsih. Paripurna bedhari pangandikan pasrah temanten kakung nuli kalajengaken panampi temanten kakung saking keluarga ageng Bapak Ibu Nuryanto ingkang samangke minangka duta sarana saking panjenenganipun Bapak Ibu Nuryanto puniki panjenenganipun Bapak Tohar Mustaqim kaapit kaliyan Bapak Teguh ugi Bapak Dikron Wiji. Paripurna adicara luntinapek nuli kalajengaken adicara adat panggih temanten saindhik manuk idi pidana ingkang tasih sinten wonten lalat dan mriki ing samangke kanthi kairing wausan asrama ingkang dipun imami kaliyan Bapak Haji Badi kalajengaken adicara adat rombongan Bapak Timbang Kacar Ujung dan Gembul Ujung dan Tolong ing kalajengaken Sumeman. Paripurna adicara adat Sumeman kalajengaken sumene sautawis wonten sumene samangke dipun aturaken panglipur saking grup panglipur niki saking Halilintar Musik ingkang dipun pandhegake dening Rama Mas Dion Ijil saking Karanggedhe Boyolali. Paripurna sumene sautawis nuli kalajengaken atur Pambagya Harjo Yuwono ingkang samangke dipun tindakake dening Bapak Kadus Yahya Kasturian dipun apik kaliyan Bapak Kadri kaliyan Bapak Aziz. Paripurna Pambagya Harjo kuli kalajengaken maosan ayat-ayat suci Al-Qur'an Nul Karim ingkang samangke dipun waos dening panjenenganipun Gus Sahal Kamal Badri. Paripurna waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an kalajengaken temanten saindhik badhe ukir busana ingkang samangke dipun pranesaken dening Ibu Pangedibusana. Nuli kalajengaken samangke mafido asanah ingkang dipun wedhar dening Rama Kyai Komedi SPD pengasuh Pondok Pesantren Darussalam Bandung Wonosamudra. Kalajengaken kasuwunaken berkah dolanipun wontene adicara ingkang pungkasan puniki panutup. Sabuning para lenggah kakung Semana Putri pekaten menggarap rantar maring adicara ingkang badhe kalampah wontene pratandha adicara punika sampun pungkasan babine samangke temanten sainggih sampun jengkar saking sasana Panggah Tuluju wonten sakajengipun kori paiwahan saperlu tanggep asta ing utamaken kunduripun para tamu pratandha paripurna paiwahan wonten ing siang punika. Sampun tumape padha ngasuh landrang sati mulya dening Halilintar Musik ingkang kagem dhuwur matur suwun.
Sagung Purworejo